Pranoto masih tetap setia nyawiji manunggal awit dalu punika sesarengan mangayu bagyo awit ing dalu punika serangkaian acara Festival Candi Rotonan tahun 2022 di malam ini adalah malam yang terakhir. Semoga untuk tahun-tahun kedepannya festival seperti ini akan senantiasa kembali dilaksanakan semakin meriah, semakin jaya Candi Roto atas kerjasamanya dan juga atas hasil jerih payah UMKM-UMKM yang sudah berjalan di Candi Roto. Ternyata dengan slogan kopine jos njuk kopine metu tekan kini jajal tak seruputé Pak Mahfud kaya ngopo kalau Pak Kepala Desa ngendika Candi Roto kopine jos jajal tak rasake kaya ngopo MC dhisik dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Sanyoto memang luar biasa Mbak Eni, ini kopi ciri khas dari Candi Roto. Candi Roto kopi ini jos, pancen jos ini iki. Yuk, muka-muka aku sebungkus-bungkus lumayan. Ya luar biasa sekali, semoga kedepannya semakin jaya komunitas-komunitas komoditi yang ada di Candi Roto, spesial khususnya untuk kopi ini jos. Muka-muka sang sebondang, sang sebuncoro kopi Candi Roto dan juga UMKM, UMKM yang lainnya akan semakin berjaya membawa nama harum dari Candi Roto. Memang Candi Roto josa josi. Jih, tangsi manunggal seserangan konco-konco Trimulyo Dulalak Putri Kang Wijil Soko Melaran Gebang Purworejo yang dalam menikah Sumedyo Miak Spining Swasono Langan Suko Tetembangan Jejogetan Kekidungan Bebarengan. Yo, ditoto, dipratitis nih meneh, konco-konco sedulur-sedulur ing Candi Roto, wis ora sronto, anguningani, angrantu, kridaning konco-konco penari-penari saking Trimulyo. Yo, co, alon maton ditoto, laksitaning adicara sigre lumaksono. Monggo Kang Supri dalam konco-konco. Kapal layar di Tanjung Pinang, kapal layar di Tanjung Pinang, saya pulang
Thank you.
Tuhan ing dalu menika Sang Kartika Kang Musnyutari Bawono. Amin bui endaing swasana ana ing palataran kapanewon Candi Rata ing Kadipaten Temanggung. Muga-muga sang saya guyub rukun warga ana ing Candi Rata awit lalu menika barengan nyawiji sarangan kanca-kanca Tri Mulya Ndolala Putri saking Laran Purworejo. Yuk bajuke iki Mbak Ana nyuwun apa dipinangkani Mbak Eni lawan Kang Supri. Yuk alon maton kabeh bakal lakon lagu wajib Ndolala iki Thank you.
nimung sepelimung parian nanging sanyoto agawi bunga agawi regeng swasana ing dalu menika nggih kula panyuwunan mas mengko lagune jarum-jarum aja nganti lali nggih Pakde kula wau setunggal lakon wis pun pinakani. Pun sing nyemok-nyemok sik mugi ganti sing dunia. Ah monggo panyuwunan kanca-kanca mangke pun pinakani dening kanca-kanca Triwulya. Monggo jeng eni menika Mbak Ana Wusawiga satata sumedya langen suka jejegetan. Monggo Triwulya sangsaya kuncara. Iya, Pak. Menawa Pak Dalang ora duwe kene suarane pas ilang njenengan mbok mentungul ngono, Mas. Iya, Mas. Satru loro. Ayo Dek Rawi ra apa-apa kancani mboke ngene. Satru loro, Dek. Thank you.